Iki lho yu, aku nggawe madu mangsa nganggo resep jadul warisane Mbah Buyo, dijamin awet sampai bodo besar yu iki. Siapno bahan-bahane, ana klapa sing wis tak parut iki 3 iji gedhi-gedhi, terus ana tape ketan 1 kilo, ana gula abang 1 kilo, karo ana santen buketane tok ya yu. Pertama siapno wajan, terus disangkre klapa parute gek mang yu. Nggo geni cilik wae karo terus diudek-udek ben garinge mating-mating ngono kae lho yu. Karo nyangkre klapane iki ya tak sambi karo nyairno gula abange dikai banyu saithik wae diudek-udek ben gak ngintip ngisore diudek sampai gula abange mang nyair terus sisehno sik balik ning klapane iki disangkre sampai rupane kuning keemasan ngene iki sampai keras nah koyo ngene iki wis meh dadi ya yu terus diudek-udek sampai bener-bener garing koyo ning gawe sambel goreng kelapa ngono kae lho yu nah nek wis garing rupane wis ayu ngene iki terus diangkat bar ngene terus dihaluskan dideplok yu ben cepet nah aku tak chopper ae ya yu soalnya dideplok megelno tangan soalnya iki klopone akeh yo nah nek dicoper ngene iki sak ngengan wis dadi nek wis dicoper teksture koyo lembut koyo koyang ngene iki lho yo apik hasile sementara Pak Sungiwangi aku nyoperi klopo sampai bar iki mang dadi aku nggarap liyane kah kedua wajan tipake ge nyangkre klopo mang diombah sampai ruwesi bar ngono terus dipanasno bar ngono lebokno santen bukete iki digoreng didadekno minyak yo nek kene ngarani gawe arek ini gampang kok yu cukup santen dipanasno ngene iki sampai umah blekuduk-blekuduk kadang kala diudek-udek ben gak kantil nang permukaan wajane nah dimasak terus sampai metu minyake ngene iki lho yu minyake terpisah karo nan santen bukete nah nek wis ngene iki karek nglebokno gula sing dicairno mang aja lali disaring ya yu soalé gula iki mang ya rusak bar ngono lebokno tape ketane yu bar tape ketane lebokno sangkrenan klopo sing wis dicoper mang tambah uyah saithik terus diublek-ublek dimasak sampai kemeng pokoknya yu karena iki masake ya butuhe prosesnya lama soalnya genine ora oleh gede-gede dan terus diudek dadi nek kene aku nggak njaluk bantuane Pak Suku ya yu dadi gentenan ngudek-ngudek sampai iki mangsat sampai menggumpal koyo ngene iki wis dadi terus diangkat terus didekek jarno rada adem bar ngono siap dibunteli di packing yu karena resepnya wis nggawe resep jadul dadi untuk bungkusnya aku yang gawe cara jadul pisan gawe kelobotan godhong jagung sing wis tak umbah resik terus tak pepe terus diadai plastik ben lemes yo yo dadi nek tinggo buntel ben gampang urunge tak bunteli kumang madu mongsone tak bagi se tak undur-undur cilik-cilik ngono ku terus lagi ditekek ning jero godhong jagunge lagi dibentuk aja lali yo pinggir-pinggire iki diguntingi ben rapi dadi estetik ngono lho yo gawe godhong jagung ngene iki selain tampilane tambah menarik yo marai aroma sedep bering tur tahan lama yo ranggo plastik utawa kertas dijamin ambune yo